Sing kepareng nyekar Mbak Lisa utawa Mbak Elisa. Ya. Ya, Sa. Ora bliru kaya mau lho. Lenggah napa jumeneng? Jumeneng ya, pangkur sik. Cek mau saka mburi kelir kok. Dandeng jantung jelong. Angel ya Pak, jengkleng ki angel jebulene. Hah? Jengkleng ki angel. Ya tok paske nganu ngematke genderane preman pensiun kuwi. Nggih. Cobi nggih, kene salah tak ngubetke lendang. Talekke usuk kuwi. Ya. Neno. Ya. 6 Oktober lahirnya Kene iki saiki sok mau ki jan kaya dipener kaya arep tak drai cangkeme. Di apa di stem. Di setem, urung pemanasan, Pak. Kudu pemanasan dulu. Ah iya, ora lemes kok nek ora pemanasan. Para bruder FIC kang Pas saiki jan temonjo. Mau iki bojo kowe nganti iso omong lho. Kok kaya ora pas-pas to, Mas? Aku ya muni aku obah wae kok. Ya. Ya san panguti Pangkur jengkleng karipo dening Bruder Warta nek ora kleru. Heeh. Karo iki ya ana ditibake mawar kuning bawa pangkur. Ya disisanke. Mungkin nyuwune Mbak Lisa kok. Iya. Perpangkuran duniawi dene iki. Perpangkuran duniawi dina iki. Banjaran pangkur. Iya. Pangkur malih tapi Semarangan berarti. Semarangan ra apa-apa. Ya. Mengko gek pamuntan saka Pak sapa iki mau G Mariamto Sunu. Oh iya, sing bengi iki rawuh. Wah, ayo sing engko nyuwun melati Rinun C. Ya, Mbak Elisa kowe meneh sa. Wah. Laris tenan kowe cangkemmu bengi iki. Masa cangkemku kabeh. Ora apa-apa kok ya wong panyuwune kok melati Rinun C, Sinom Parijata. Nah, ki sing nembang kowe ning dite-didom. Iya, Joan, sawerane. Ayo ora apa-apa. 7,5 7,5. Ora saru-saru. Ora saru-saru.
Ya, aku kabeh lek megawe mos ora dibagi-bagi ne. Ora apa-apa, sinden ki sing liyane ki mung do dikon dandan karo kon turu. Aduh. Ya. Nggo ngesahke kok ya. Oke, selamat ulang tahun buat Yayasan Pangudi Luhur yang ke-66. Ya. Aku mbiyen ngerti lagune lho Pak, soalnya nek Pangudi Luhur kan sama Kanisius itu suka nganu ketemu bareng to. Nek Pangudi Luhur, Pangudi Luhur kibarkan panjimu. Ngono ki nganti apa lagu, Pak? Oh iya. Kenapa lho wong Pangudi Luhur? Wis aku SMP ya wis lali kok ya. Iya. Gayang ya wong Pangudi Luhur itu keren-keren ya, Pak. Jadi dalang, jadi profesor. Keren-keren kok. Semacam. Aku mbiyen ra ngapalke kuwi kok. Ngapalke suluk. Suluk sing tak apalke dadi nek lagu-lagu iki aku buta. Iya. Sing tak apalke esuk-esuk. Esuk-esuk ngopo? Nanging lang atuku batal. Ya. Mingkar mingkurengu Ya mengko diparo sinome sapa? Heeh. Mestine ya Pak Maryamto ya ora gelo. Iya, men krungu suarane liyane. Ayo. Ayo. Akarono karenan marti Iki perlu latihan. Sinawang ras mineng kidang. Nek ora kuat rasa reng. Aku sok ora kuat nekat itu. Yo. Iya. Ya. Awas. Ya terus. Ya, terus. Ya, es ketok sirahe. Ya. Wah, gondrong ayo. Kok gondrong sih? Sinuba ta? Heeh. Nggon aku sartane Sony Jos. Wah. Adoh sungsate kok. Sinukarto mreh Gretarto Pakartining ilmu tumrap neng tanah kang tumrap neng tanah Jawa agama agemeng aji
Monggo, lajeng mawar kuning. Monggo dados ya. Matur suwun ya. Pangkur pelok, Semarangan tibake mawar kuning. Iya.